Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa li baitihi wa ila hadrati ruhi sahabi Zakaria Yahya bin Syarafuddin An-Nawawi Asy-Syafi'i wa ila ruhi abahulil albab syekhun wa ila hadrati dihni wa dihnikum wa dihni ahli wa dihni ahlikum sya'ulillahi lahumul fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa qala jamaah. 27 niki. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala jama'atun min ashabina. Wa qala lan ngucap sapa jama'atun jamaah. Tawi sapa wonge niki pendapat pengikutnya Syafi'i. Qala ngucap iku kok man utawi sapa wonge iku qala ngucap sapa man. Ha ing amin, bab amin wingi nggih. Fis sholati ing dalem salat. Batolat mongko batal. Apa sholatuhu sholate man. Iki malah kelompoknya Imam Syafi'i ana wong salat kok maca amin niku malah batal salate. Bismillahirrahmanirrahim. Kala ngucap sapa ahlul arabiyati ahli Arab. Hakuha utawi hae amin fil arabiyati ing dalem kelompok Arab iku al waqfu waqaf. Masih maca amin niku napa ya fawaladzolin rampung mandek waqaf terus amin. Amin itu diwaqafke ora entuk amina ngoten la entuk. Li annaha krana setuhune amin iku bimangzilat wau iku li annaha krana sedune amin iku bimangzilatil aswati nganggoni pira-pira swara. Ya wingi swarane amin niku modele ana pira wingi? Sekawan. Fa idza wasala nuli ing dalem nalikane wasol sapa man. Wasol itu berarti ora diwaqafke. Ha ing amin. Futiha mongko diwaca fathah apa an-nunun nun. Maksudnya lafal amin itu sebaiknya diwaqafke amin. Niki Kang. Nggih. Amin niku cara macane diwaqafke. Diwaqafke berarti nunne mati. Tapi kalau diwasolke nunne berharokat fathah. Liltiko is-sakinaini krana ketemune huruf mati loro. Huruf mati loro nak waqaf sing mati apa berarti ya karo nun gitu. Amin ora amini no, amin nanti wasolke ya ora amina ora amini tapi amina ora diwaca kasroh ora amini lisi kolil kasroti krono abote kasroh
ba'dal ya'i ing dalem sakwise ya. Wong Arab kono ki kangelan bar ya kok terus kasroh ya. Aina karo aini, muni aini ki abot. Nak aina enteng, kaifa enteng, tapi nak kaifi abot. Sama amina niku luwih enteng ketimbang muni amini. Kanggone wong kono. Nak ilate awake dhewe ya ora ana bedane. Aina ini kaifa kaifi amina amini. Awake dhewe ora kabotan. Tapi kan ada sebagian daerah kuwi nak maca kangelan, maca konsonan niku to nang huruf kangelan. Contone wong Brebes. Wong Brebes ki muni F ora iso. Ya to? Ora iso, wong Brebes muni fitnah ngono ora iso. Pit nah foto ora iso. Foto. Sama ada. Nah, dada ora iso. Dada. Nah, itu kan ada daerah tertentu. Sama wong Arab kuwi muni amini angel abot rasane. Nah, wahidi kelawan piro-piro dalil. Wa ziyadatal aqwali lan tambahe piro-piro ucapan. Wa ziyadatal aqwali lan tambahe piro-piro ucapan fi kitab tahdibil asma'i ing dalam kitab tahdibil asma wal lughati. Maksudnya nak jenengan pengen pembahasan yang panjang lebar tentang amin, ada kitab yang membahasnya. Namanya kitab apa? Tahdzibil Asma wal Lughat. Kala ngucap sapa al ulama wa yustahabbu lan den sunahake apa at-ta'minu maca amin fi sholati ing dalem salat lil imami kedue imam wal makmumi lan makmum. Niki distabilu. Sing disunahke maca amin niku mboten namung makmum, tapi imam yo melu disunahke waladhdallin. Mandek sedilek to winga. Amin. Imam yo maca, makmum yo maca. Syukur bagi makmum iso barengi amine imam. Mergo ganjarane akeh banget. Kok makmum maca banter sapa al imamu imam. Wal munfaridu lan wong kang salat dhewe. Bilafdi amin kelawan lafat amin diseruke jenengan nak maca amin. Nak salate kok salat banter ya amine kudu banter. Fis sholati lah niki ana fis sholati ing dalem salat al jahriyati kang bangsa banter suwarane. Dadose nak salat maghrib isya subuh ya amine banter. Tapi nak salat duhur karo asar wong megosir yo amine diwaca alon. Waqtalafu lan pasul banyak diikuti. Iku annahu setuhune makmum. Iku yajharu maca banter sapa makmum. Tapi pendapat yang paling diikuti makmum tetap maca kok makmum leres nggih, makmum tetap maca amin dengan suara banter. Wasani utawi pendapat kang kaping pindho iku layajharu ora maca sero sapa makmum. Ya jenenge beda pendapat ya boleh. Satu pendapat mengatakan makmum tetap banter. Tapi satu pendapat mengatakan makmum ora maca amin dengan banter ora apa-apa, diwaca alon. Imame sing ben banter gen imame dhewe. Wasalisu pendapat sing ketiga utawi kang kaping telu iku yajharu maca banter sapa makmum. Ikana lamun ana sapa makmum iku jami'an golongan
kasiron kang akeh. Pendapat ketiga ini ana syarate. Makmum entuk maca amin seru syarate sing jamaah akeh. Lah hitungan akeh iki pira? Wong hitungan akeh nek ning nggone basa Arab telu wis masuk akeh ya, golongan. Ya paling ora disyaratke iki. Wa illa lan lamun ora kasiron nak sing jamaah trima wong siji utawa wong loro fala mongko ora banter. Ya berarti monggo jenengan. Lha nak cara umi ya tetep napa nak salate salat banter ya napa amine banter. Ora usah gak isyarat nak sing jamaah akeh apa sithik. Wa yakunu lan ana apa takminul makmumi maca amine makmum. Nah niki digaris bawahi meneh. Iku ma'a takminil imami sertane maca amine imam. Lah niki yang mengatakan jenengan kuwi dadi makmum aja ndisiki amin. Nah iso aminmu bareng karo amine imam. Niki to? Nggih, wa yakunu takminul makmumi ma'a takminil imami. Makmum kuwi nak maca amin aja ndisiki bareng ngenteni imam nak wis maca amin. La qablahu ora ing dalem sadurunge takminul imam. Aja ndisiki maksude. Wala ba'dahu lan ora sakwise takminul imam. Aja ngeri, imam wis muni amin, makmum gek amin. Aja napa ndisiki ya aja ngeri. Liqaulin nabi krana dawuhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dasare iki fi shahihi ing dalem hadis sahih. Dasar yang kudu barengke amin. Idza qala ya lafat idza qala ing dalem nalikane ngucap sapa al imamu imam. Nah imam wis muni ngucap waladhdallin ing waladhdallin berarti Fatihah pojok akhir dhewe fakulu mongko padha maca sapa sira kabeh. Fakulu mongko padha maca sapa sira kabeh amina ing lafat amin. Do maca amin. Dadi nek jamaah ki aja njublak, aja meneng. Salat iki meneng iki salat apa ngalamun. Lah nek jenengan kok salat maca amin kowe kok ora aja-aja salatmu ngantuk. Faman mongko utawi sapa wonge iku wafaqana coki sapa man. Nocoki ya barengi. Iso ngepaske, maksudnya iki nocoki iki iso ngepaske takminuhu apa takminuhu maca amine man iso ngepaske amine takminal malaikati ing maca amine malaikat. Mergo nak jenengan iso barengi amine imam padha karo barengi amine malaikat. Berarti jenengan mlakno sregep jamaah. Mergo nak jenengan jamaah kuwi nggih sing nelu jamaah ternyata malaikat. Mulane napa? Umi kereng babakan jamaah dioyaki. Mergo ning jamaah kuwi ana sing melu jamaah ora ketok mripat. Melu do baris. Sapa kuwi? Malaikat. Berarti nek jenengan pas ora jamaah kae ya jenengan ra tau entuk. Nggih to? Jenengan ora iso ngepasi amin karo malaikat. Mulakno niki pumpung jenengan ning pondok wis tau menjamin. Umi wis luwe apal engko nek jenengan ning omah kuwi rasa-rasa jamaah. Padahal ngarep omah ki ya langgar. Ngarep omah kuwi ya masjid. Angel kon jamaah mulakno mumpung jenengan kuwi ning pondok jamaah.
Ning pondok ambek ning omah kuwi suwe ning omah. Ning omah kuwi lho jenengan urung mesti 5 wektu gelem jamaah. Ning kene jenengan 5 wektu iso jamaah. Jenengan lungguh-lungguh baris bareng karo malaikat. Ya nek wis ning omah ora ana sing meksa, wong tuwamu ki lho. Umi yakin ora mungkin wani meksa awakmu. Iya apa mboten? Iya apa meneh kok jamaah, salat apa ora we kadang wong tua ora takon, nang wis salat apa urung? Wong tua takone nang wis salat apa urung, apa nang wis mangan apa durung? Sing ditakoke wong tua salat apa mangan? Mangan. Nang kok segone jek utuh nok, segone wis utuh apa ora mangan. Tapi wong temu takok, nang pun salat, nok wis salat, takok mboten? Alhamdulillah nak takok. Nang jamaah ora. Takok ngoten mboten? Cilik kemungkinan yo minimal takok nduk salat wis apik. Akone ora nduk jamaah. Mulakno mumpung ning pondok gunakan kesempatan. Wong jenengan ning pondok kuwi diikat dengan peraturan. Nah jenengan kok sampai ora jamaah berarti jenengan orang ngestokke dawuhe Abah. Dawuhe Abah ki napa? Ning pondok kuwi siji ngaji jamaah ro'an. Lah kok jenengan ning pondok kok wegah ngaji ya jamaah wegah. Kuwi padha karo jenengan santri balelo. Santri ora gelem menut ini. Nak jenenge pondok niki nak dipeksa umi kereng babakan jamaah, mergo umi iku ngeman jenengan sayang. Pumpung jenengan ning pondok ki lho ayo jamaah ho. Pumpung ijek diikat karo peraturan. Mergo jenengan nek wis diikat ora diikat karo peraturan, nak wis ning omah kuwi mbah jamaah mbah ora. Jamaah iso diitung paling banter sedina sepisan. Nak napa biasane maghrib. Tapi ning kene kan boten jenengan ya. Sesuk manfaate kuwi to jenengan wis to maca aminmu karo amine malaikat kok iso bareng terus. Yakin, umi yakin mesti ana manfaate. Manfaate sesuk jenengan rasake dhewe nak jenengan wis ning ngomah. Lah mriki dikandhake Hufiro mongko den ngapura. Kok iso bareng karo amine malaikat hufiro mongko di ngapura lahu keduwe man apa madosa. Takot dama kang wis dhisik apa ma. Takot dama kang wis dhisik apa ma mindambihi sangka dosane man. Lah niki ora eman-eman. Wong jenengan trimo maca amin ngono kuwi kok iso bareng karo imam mbek makmum kok iso bareng kuwi dosamu di ngapura. Dosa-dosa yang telah lewat kuwi di ngapura. Wa amma qauluhu lan anapun utawi dawuhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fil hadisi ing dalem hadis as-sahihi kang sahih. Idza ammana ing dalem nalikane maca amin. Sapa al imamu imam. Nah ana imam kok maca amin fa aminu mongko padha maca amina sapa sira kabeh. Fa aminu mongko padha maca amina sapa sira kabeh. Niki digaris bawahi niki hadise. Mulakno sering umi sanjangno nak salat ki aja njublek, Mbak. Nak amin ki yo melu maca amin. Niki dalile idza ammanal imamu fa aminu. Nak imam maca amin sing dadi makmum ya kudu melu maca amin. Fa maknahu mongko utawi maknane qauluhu fil hadis sahih wi mau iku idza arada ing dalem nalikane ngarepake sapa imam
at-ta'mina ing maca amin. Kala ngucap sapa ashabuna pira-pira golongan utawa kancane kita. Walaisalan ora ana iku fisolati ing dalem salat apa mau dion panggonan. Tidak ada tempat di dalam salat yustahabu kang den sunahake. Yustahabu kang den sunahake apa ayak tarina yen to barengake. Apa ayak tarina yen to bareng. Apa qaulul makmumi ucapane makmum. Bi qaulil imami kelawan ucapane imam. Illa fi qaulihi kejaba ing dalem ucapane imam amin hiya amin. Niki berartekno gatekno. Kenapa amin itu sangat dibahas, dianjurkan untuk dibaca? Karena apa? Di sholat itu bacaan ucapan imam dan ucapan makmum yang bareng satu-satunya hanya amin. Takbiratul ihram bareng nopo imam dhisik. Imam dhisik. Fatihah bareng nopo imam riyin. Imam sik ge makmum. Gitu. Jenengan arek rukuk. Sing rukuk, sing maca rukuk imam sik nopo makmum sik? Imam riyin. Dan iki satu-satunya bacaan yang dibaca bareng oleh imam dan makmum dalam sholat hanya amin. Niki ana sesuk aja nganti jenengan jamaah kok nganti ora maca amin. Wa amma fil aqwali lan anapun ing dalem pira-pira bacaan lah sakliyane amin al baqiyati kang liya. Maksudnya bacaan sakliyane amim ya iso takbir, iso Fatihah, iso surat, iso ruku, iso sujud fayata akhoru mongko dadi keri. Apa qaulul makmumi ucapane makmum. Dalam hal yang lain makmum kuwi ngeri ngenteni imam nak wis maca. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hadza utawi iki iku faslun ana fasal fi sujud tilawati ing dalem nerangake sujud tilawah. Sujud tilawah itu apa? Sujud tilawah niku napa? Sujud yang ketika ada ayat sajdah. Ayat sajdah ning Al-Qur'an jumlahe pira? Rak tau ngitung mi, kata ora 15. Sak Qur'an niku ayat sajdah hanya di 15 tempat. Sing jenengan nak maca piye biasane subhanallah walhamdulillah. Sak Qur'an ada berapa? 15. Mbon ngerti saiki? Nah, orang ngono kok ya ora ngerti. Ayat sajdah itu hanya ada berapa? 15. Wa huwa utawi sujud iku mimma setengah saking perkara ya ta'akadu kang dadi kukuh. Kuat utawa kukuh apa al-i'tina'u nemen-nemeni bihi kelawan ma. Fakot ajma'a monggo teman-teman sepakat sapa al ulama pira-pira wong alim alal amri ing ngatasé perintah bisujud tilawati kelawan sujud tilawah. Ulama sepakat dalam hal sujud tilawah. Maca napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Wakhtalafu lan pasulayan sapa ulama fi annahu ing dalem sak temene al amru iku amrus tihbabi perintah sunnah. Tapi yono
Sing ngomong kuwi perintahe sunnah. Amru ijabi ora perintah wajib. Ya, sepakat ulama, tapi yo ada sebagian ora wajib namung sunnah. Faqala nuli ngucap sapa al jamahiru pira-pira ulama akeh. Jumhur kuwi ulama akeh. Laisa ora ana apa sujud tilawah iku biwajibin wajib. Tapi jumhur ulama mengatakan sujud tilawah ora wajib. Lah nak wajib yang jenengan misalkan ono imam maca ayat sajdah jenengan ora sujud tilawah ya salate batal. Bal mustahabun balik disunahake. Hanya dalam tataran sunnah bukan wajib. Wa hadza utawi mustahab utawa istihbab. Burine kuwi wa hadza utawi mustahab iku qaulu Umar bin Khattabi pendapate Umar bin Khattab. Ya niki sunnah mawon pendapate Umar wa Ibni Abbasin lan Ibni Abbas. Wa karokati kan ngerti. Yang kedua pendapatnya Ibni Abbas. Wa Imron bin Husainin lan Imron bin Husay. Wa Malikin lan Malik. Wal Auza'i lan Auza'i lan Auza'i. Wa Syafi'i lan Syafi'i. Termasuk niki Imam Syafi'i. Sujud tilawah hanya sunnah. Wa Ahmad lan Ahmad wa Ishaq lan Ishaq wa Abi Saurin lan Abi Saur wa Dawud lan Dawud wa ghairihim lan liyane Umar dan lain-lain we mau we pendapate wa qala lan ngucap sapa Abu Hanifah ta Abu Hanifah Rohimah mugi melasihu ing Abu Hanifah sapa Allah Gusti Allah huwa utawi sujud tilawah iku wajibun wajib. Yang mewajibkan hanya siapa? Abu Hanifah. Cara wae dhewe milih sing ndi? Milih sunnah napa wajib? Ya milih sing enteng. Sing enteng ya berarti sunnah. Maca kena ora kena. Wah tajam lan dadi wahtajalan gawe dalil utawa hujjah wahtajalan gawe hujjah utawi dalil sapa Abu Hanifah biqaulihi ta'ala kelawan dawuhe Allah Ta'ala. Niki Imam Abu Hanifah majibake sujud tilawah dalil iki famalahum la yu'minun. Iya famalahum la yu'minun. Fama utawi apa? Iku lahum keduwe man. Faman utawi apa iku lahum keduwe man. La yu'minuna kang ora padha iman sapa man. La yu'minuna kang ora padha iman sapa man. Wa idza quri'alan ing dalem nalikane den waca. Den wacaake wa idza quri'alan ing dalem nalikane den wacaake alaihim ing atase man. Apa Al-Qur'anu Qur'an sing dadekke wong-wong dianggep ora iman mergo nek ana Qur'an diwaca iku layas juduna ora sujud sapa man. Sing diwaca ketika ayat sajdah kok ora sujud dianggap ora iman. Ana Quran ning ngoten niku Al-Insyiqaq 20:21. Ini yang menjadi rujukan Abu Hanifah kenapa ketika ada ayat sajdah wajib sujud. Wahtajalan gawe hujjah ki dalil. Wahtajalan gawe hujjah sapa al jumhur. Jumhur kuwi gabungan ulama akeh bima kelawan perkara soha kang sahih apa ma. An Umar bin Khattab saking Umar bin Khattab radhiyallahu an. Annahu setuhune Umar
Iku qara'a maca sapa Umar alal mimbari ing atase mimbar, berarti pas khutbah yaumal jum'ati ing dalem surat Jum'ah. Umar kuwi ketika khutbah Jumat maca surat An-Nahli ing surat An-Nahl. Surat An-Nahl berarti ning jerone ana ayat sajdahe. Hatta idza jaa sehingga ing dalem nalikane teka sapa Umar as-sajdata ing ayat sajdah. Nazala mongko medun sapa Umar. Fasajada nulis sujud sapa Umar. Umar niki ketika khutbah Jumat Umar maca ayat surat An-Nahl sing ning jerone ana ayat sajdahe. Umar direwangi napa? Medun terus sujud. Ora terus teko ngadeg, tapi Umar ngerti mergo iki ayat sajdah. Ketika Umar pada sedang berdiri untuk khutbah direwangi medun kanggo sujud. Wa sajadalan sujud. Wa sajadalan sujud sapa annasu menungso. Ya terus jamaahe sing ning mburi do melu sujud. Hatta idza kanat sehingga ing dalem nalikane ana apa al-jum'atu surat Jum'ah. Al-qabilatu kang madhep, maksudnya Jumat depannya qara'a mongko maca sapa Umar biha kelawan An-Nahl hatta idza jaa nuli sehingga ing dalem nalikane teka sapa Umar. Sehingga ing dalem nalikane teka sapa Umar as-sajdata ing ayat sajdah meneh qala mongko ngucap sapa Umar ya ayyuhan nasu ing ya ayyuhan nas. Jumat depannya lagi Umar pidato meneh khutbah meneh ya ayyuhan nasu eling-eling para menungso innama namurru sak temene nglewati sapa ingsun. Innama namurru sak temene nglewati sapa ingsun. Bisujudi kelawan sujud diterangke. Wingi aku pas maca ayat sajdah sujud, faman mongko utawi sapa wonge iku sajadah sujud sapa man. Fakot asoba mongko ngenani bener sapa man. Bener nak awakmu wingi aku sujud terus awakmu melu do sujud. Waman utawi sapa wonge iku lam yasjud ora sujud sapa man, tapi sing ora melu sujud fala isma mongko ora ana dosa iku maujud alaihi ing atase man. Tapi nek sing wingi ora melu sujud ya ora apa-apa. Berarti napa? Sing melu sujud ya bener, sing ora sujud ya ora apa-apa. Berarti dosa napa mboten? Mboten. Walam yasjud lan ora sujud. Sing wingi Umar maca ayat sajdah sujud, Jumat ngarepe walam yasjud lan ora sujud sapa Umar. Jumat depannya Umar ora sujud. Maksudnya nak barang kuwi barang sunnah ya aja digawe angel. Umar memberikan contoh wong cuma sunnah wae kok. Wingi aku sujud saiki aku ora sujud. Rawang riwayatake. Hu ing hadis sapa Al-Bukhari Imam Bukhari. Wa hadzal fi'lu utawi ikilah penggawe utawa perbuatan wal qaulu lan ucapan. Contoh di atas tadi, contoh Umar ketika khutbah membaca ayat sajdah dan sujud, dan yang kedua tidak sujud, iku min Umar saking Umar radhiyallahu an. Fi hadzal masma'i ing dalem ikilah nggon kumpul. Iku dalilun dalil zahirun kang pertelo. Maksudnya dalil tentang ayat sajdah
disunahkan untuk sujud diambil dari perbuatannya Umar. Malah mboten Nabi. Berarti namanya apa? Asar. Ya, kalau hadis itu sumbernya dari Nabi. Kalau dari sahabat namanya asar. Iku dalilun dalil zahirun kang jelas. Wa amal jawabu anapun utawi jawabi. Anil ayati sangking ayat. Allati hiyo ayat. Ihtajja kang gawe hujjah. Biha kelawan alati. Sopo Abu Hanifah radhiyallahu an. Fadhahirun monggo iku jelas. Li'annal murada krana sak temene perkara kang den karepake iku zammuhum maidu kafir ala tarkis sujudi ing atase ninggal sujud. Maksudnya nek ora gelem sujud kuwi kaya napa wong kafir. Takdziban kelawan gorohake. Takdziban kelawan gorohake kama koyok keterangan kolakan dawu sapa Allah Ta'ala ba'dahu ing dalem sakwuse ayat famalahum ngae mau baladzina balik utawi wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina iku yukadzibuna padha gorohake sapa lazina. Lanjutane ayat al-insyiqaq kae mau wasabata lan tetep fis sahihaini ing dalam kitab utawa hadis sahih loro an Zaid bin Sabitin saking Zaid bin Sabit radhiyallahu annahu setuhune Zaid ki termasuk sahabat Nabi, termasuk sekretaris penulis Al-Qur'an. Iku qara'a maca sapa Zaid alan Nabi yang ngatasi Nabi. Maksudnya di depan Nabi ini Zaid pernah membaca wan najmi ing surat an-najmi. Falam yasjud monggo ora sujud sapa Zaid. Zaid pernah praktek membaca ayat sajdah dalam surat an-najm tapi Zaid ora sujud. Wasabata lan tetep fis sahihaini ing dalam kitab sahih loro apa annahu setuhune Nabi iku sajada sujud sapa Nabi padahal Nabi sujud ketika membaca fin najmi ing dalam surat an-najmi Nabi sujud tapi temriki sinten wau Zaid bin Sabit malah ora sujud fadalla nuli nuduhake apa masa bata kayak mau ala annahu ing atase sak temene sujud Nabi sujud Zaid ora sujud tapi ora ditegur ora disengeni Kanjeng Nabi iku laisa ora ana apa sujud iku biwajibin wajib itu menandakan kalau sujud tilawah mboten wajib pene umi pundi wau wallahu